Kowe iso hit lho iki duet AA. AA apa? Apri karo Akbar. Aku nonton delenge rahimku langsung anget lho. Hei! Bapak. Ora koso tak lakonane. Ya Kang Mas. Alah. Dadalah kingkole gagar otak sing ngendi? Gapru andas dondas. Loro Endro. Kayak perang anggar, Ndro. Wong loro karo mendut disekseni bumi langit. Muga-muga kasembadan. Tok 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 tok. Iki lah wis, iki bojoku los iki. Iki kok angel men, Ben Pak. iki donya ben geger dalang Akbar duwe bojo banci. Ya, monggo Mbak Apri, kula aturi jumeneng wonten ing pepanggungan. Ya toh, selamat. Hei! Pancene bener kandamu. Ya kancane dhisik gembira, alera-plera kanune segara. Antriak numpak prau layang, ing dina Minggu pariwisata. Alam praune wong lanang, gadudan ayu pinalan, ora jempo-jempo karo mesem guyub, ilangake rasa luka lesu. Ati jawi weh, depo wis sore, ketinggal apa karo tangawi-awi. Rayo Matur nuwun. becik bali wae, cekring esuk esuk kemenang nyambut gawe. Nggih, jan. Wilujeng dalu, Mbak Yu. Sugeng dalu Mbak Limbuk Mak Cangi. Nggih, heeh. Nembe perdana niki nggih. Injih, Kalih perdana. kula. Nggih. Nyapa, Ndro? Ki wis ngadeg, Ndro. Ngadeg ya ngadeg aku cara kon di bojo ngene iki ngono moh. Kamu iki sebabe apa to, Mas? Lah bojoku ya kaya kowe ngono kuwi, untune dikeki kawat. Iya. Lah nyapa? Njaluk tukokne kawat Mas kaya Mbak apa Apri. Mbak Apri tak Heeh. tukokne kawat ukuran 16-an. Ya ora umume kowe iki kok ya. Mas, lah wong jenenge wong biyen kan ndak tanggapan ora kaya serame iki. Heeh. Tak tukokno kawat sing BPJS Mas sing bayare murah. Terus Jarene dokter ngendika ngene, Mas Lindro niki kawate sarene murah ora entuk disikat karo wulan. Gek bojoku ku ya mangan apa ki lombok, tomat. Bareng ra entuk sikatan 2 wulan iki mangep ngene malah kaya pot tukul kabeh. jenengan ki ya kebangetan kok ya. Wilujeng dalu. Sugeng dalu Mas Lendro. Alah. Alah, alah, alah. Sugeng dalu Mas Akbar nggih. Sik iki wedok tenan ora? Tenanan. Kale. Ora wani nemplekne ndak abdo. Kok ora kaya sinden kono sugeng dalu Mas Lendro. Sugeng dalu Mas Akbar. Masyaallah. Para nemplek. Ora iso. Ya kudu nemplek ora iso lho. Wetoke bareng ruwene kita gembel jalu iki to. Iki tak kandhani penging rewel kok ya mesa. Melok ae. Ora mbok tinggalno.
Tau tak tinggal kok Mas diwer-wer kucing kok Mas. Sik to kok diwer jenenge iki wanita istimewa ya kaya Mbak Apri. Kak istimewa? Sampean niku nek Mas Akbar, nyuwun sewu Mbak Apri. Wanita hebat istimewa itu seperti Mbak Apri. Lah kok iso istimewa lho? Sampeyan nate teng restoran Dar. Nate no. Sego goreng to. Sego goreng. Sego goreng niki nek istimewa. Ana ndoke. Ndoke iki biasane loro sosis siji. Iya iya. Iku nek istimewa. Nasi goreng istimewa. Nasi goreng istimewa. Iya, Karena Mbak Mimin adalah satu-satunya Mbak wanita- Apri. Mbak Apri istimewa. Heeh. Iki yo ndoke loro sosis siji. Yo lek yo. Kudu ki Mas. Lho, masa Kutil kok iki. lah kutil kok dawa to? Kedawan. Kok iso? Selamat malam Mbak Apri. Sugeng dalu Mas Lendro. Dos pundi Matur kula sembah nuwun. Saged sowan wonten dukuh Jogoliwon. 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 Matur sembah nuwun. Nyuwun pangapunten Mbak Yu kula mboten saged sowan. kula napa krungu-krungu ngendikane Mbak Yu, Mbak Mimin nembe ngandhut meteng nggih. Nggih, lairan. Nggih, sikile niku pun metu ning mboten saged didudut niku. Sikile bayine metu ning ra iso didudut. Sik to kok aneh iki omongane aneh. Urusan-urusan Mas itu. Dadi Mbak Mimin kae iki Heeh. meteng lairan metu sikile gak iso Didudut. Iya, Mas. cara dikethokno piye iki? Sikile dikethok. Heeh. Kok ben gak sanggo sikil gak apa-apa malah gak nukokne celana ya ora. Aku ya matur nuwun karo slirahimu ya, Mas. Kok slirahimu lho. Seliramu. Heeh, sliramu. Tak bacok iku. Lah piye lho? Bocah bagus sing ngene slirahimu. Bagus gedendek ya. Gendek. Wis gede ndak. Matur sembah nuwun wis nyuli Mbak Yuku. Aku yo sing matur nuwun ngene iki. Aku ora iso mbales apa-apa Mas Lendro. Mas Lendro matur sembah nuwun wis gelem nyuli Mbak Yuku. Mas Lendro. Mas Lendro. Nyapa, Dro. Latu-latuku dikelethaki. Aku ki ngaturke pangabdet ki matur nuwun karo sampean kok. Aku yo matur nuwun. Mas bener tenan lho iki Mas samu. Ngesane lho kuwi ditaleni diupet ning guri lho kuwi. Lho sampean kok pirsa berarti kulino nginceng ya iki. Biasane ngono kuwi ya. Ngerti perjuangane ngene. Nek yo hebat lho anu Mbak Apri. Panjenengan saged silaturahmi wonten mriki menika rasa bombonge raosipun panjenenganipun Pak Sugeng. Wah hebat. Ki jadwale panjenenganipun Mbak Mimin kalian Mbak Apri menika puwadet sanget lho Mas. Leres. Nah, ning aku ya rada kuciwa lho. Lah ngopo lho? Aku mau nguyuh nang kene. Ning gone anu to. Ra ono lawange to. Lah Pak Mukijan muslim anu sulipat to. Heeh. Padahal gelange pirang-pirang lho nek lawang ya ora iso. Aku ki nguyuh ya Mas, aku ki wis nguyuh. Piye? Lah kan ora ono lawange. Ora ono lawange. Aku ya terus wis butuh mlebu ngono wae. Kok enek ibu-ibu celuluk ngene iki. Alah mbake nguyuh kok ngadeg ngono kuwi iki. Lah ya aku isin, aku malu to. Lah kowe ora omong mau. Piye? Niki ngadeg ning tak kei selang kok ben ngono. Lah Iki ya. ngadeg ning kula sendekke aku ya. Terus sing disendek niki lho apa? Atur salam Mbak Apri. Salam, Mbak Yu. Jih, ngaturaken Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Matur sembah nuwun konjuk Pak Lurah. Pak Sugeng Pak antok. Sugeng, sedaya panitia lan sedaya warga, kula dongaaken sak sampunipun ngawontenaken adicara dalu punika tansah pinaringan dirga yuswa, Amin. rejeki ingkang gangsal berkah barokah, Amin. tutuk kanggenipun momong putra wayahipun. Amin. Para putra tansah mbangun miturut marang tiyang sepahipun. Amin. Ingkang dereng kagungan jodoh mugi ketemu jodoh ingkang sejati. Amin. Ingkang nembe meteng mugi lairan kanthi slamet. Amin. Nek anake metu lanang dadi lanang tenan. Nek anake metu wedok ya dadi wong wedok sing tenan. Aja kaya Apri. Jane kowe iki curhat apa piye? kok curhat nggih to Kok Mas. dadi wedok tenang dadi lanang Iki sing lanang tenan. iki mbingek iki kesalahane saka mbokku. Ceritane piye nyuwun sewu kok niki Heeh. sewu Mbak Apri kok Nggih. kula merendahkan panjenenganipun mboten. Piye? Mawa pitakon kalian warga mriki. Mbak Apri kenapa? Sejatosipun kok jalan apa estri? Aku Mas. Lanang aku Mas.
modar iki kadung diambung tiba diambung bajing. Lah iya mulane bener kaya aku mau to gur ngene-ngene tok bae. Diambung 4-7 aku. Alah kok nek es kambon 3 gelas padha ya. Apa diombe dhisik ya? Biyen ki mbokku ya Mas, nek jaman dhisik ki rak nganggo ilmu titen jaman metengku dhisik. Heeh, jaman simbok meteng aku. Mbah-mbah dhisik ki nek nganggo ilmu titen kowe glundungno tampah, kok nek tampahe mengkurep kuwi anake lanang. Kowe glundungno tampah, kok nek tampahe mlumah kuwi berarti anake wedok. Oh, mesti. Heeh, lah dhisik mbokku glundungke tampah cementel pager. Oh, kuwi to awal mulane kuwi. Jadi yo ora mlumah, yo ora mengkurep. Salah kedaden. Terus di anak iki dadi 4-7. Apa kuwi? Alah ya 4-7. 4-7 ku ya siban. Anci ya. Dongane apa Mbak Apri kanggo warga masyarakat? Sampun to. Wah, masyaallah. Anu ketoke tergesa-gesa pengen pirsa panjenengan lho Mbak Apri. Mosok to, Mas? Heeh. Iki kowe iso hit lho, iki duet AA. Apa? Apri karo Akbar. Aku nonton dalange rahimku langsung anget lho. Hei! Sok ben cara kowe kelakon entuk Akbar, anak-anakmu mesti ora metu bocah. Lah apa? Metu kursi. Masa kursi to. Ketoke anu kok, Mas. Piye? Metune andong sak jarane. Upama kelakon kagungan garwa Mas Akbar, Mbak Apri ngersake putra pinten? Aku ngersake putrane ya 5 no. Lah 5 niku. Ya 5 ben apa jenenge? Engko nek siji ora tresno karo wong tuwa jek enek cadangan liyane, ngono lho. Nek siji upama ndelala nek sambar bledek kan jek papat. Nah, ngono. Dongane elek. Dongakmu Kan ora ngerti ya kok. Iya. Pepatah kan sudah mengatakan. Piye, Mas? Banyak anak kan banyak jahitan. Rezeki. Kok jahitan? Rezeki. Jahitan iku rezeki biyen saiki jahitan kok dijahit terus kok. Oh iya. Oh iya. Lah tapi nek kaya ngene iki dijahit apane, Mas? Tak lepeh Mas anakmu. Masya Allah lewat sangkem. Ya anak apa utang-utangan jenenge. Iki anak apa iwak koyo lepeh. Lah piye? Lepeh. Lah piye aku saiki ya meteng lho. Masya Allah, Masya Allah. Meteng Mbak Apri meteng. Ya Telung ampun. anu ki nyuwun sewu ki kan bayi sing saka luar negeri ya Mbak yo. Iki bayi tabung kita iki tabung gas ya. Iya ben bledosi kowe. Ki 3 sasi lho Mas. Tak presake ndek Bu Bedan. Ngendika Terus pripun Bu Bedan ngendika ming dilus-lus karo Bu Bedan. Bu Bedan ki ngerti nek anake lanang. di USG lagi telung. Ora di USG. Dilus-lus tok. Aku ya mung takon karo Bu Bedan kok ming dilus-lus kok ngerti nek anak kula lanang. Bulake dilus-lus tekku. Metu telalene ki lek jare bae. Bedane ngantek gumun kok. Heeh. Walah le 3 sasi kok wis metu brewoke ngono. Masya Allah. Aku kok fotone ya, gawekne foto tak nggone story WA sing anakmu lanang lho. Alah, mbok garek nglangak padha. Rumangsaku. Kayak ngene iki muaca ayu terus mung jare nguyuhe ngadeg. Masya Allah ngene iki iso nyuwara ya. Lho. Nyora piye, Mas? Nembang maksude kan. Oh, masa ngaten. sinden to. Ya ditokne pelanangane Mbak Yu. Kok suarane. Suarane. Kok sepanangane lho Mas aku. Jajal bawa Mbak Yu, Mbak Apri. Nyuwun slendro Mbah Kakung. Cara toprak. Kok apal? Kok apal? Sinten? Mbah, Mbah sinten? Mbah Kakung. Oh, Mbah Kakung lek karo Mbah Tarkun. Oh lah, tak kira Mbah sinten? Mbah Tarkun. Oh Mbah Tar. Tarkun. Yogone pripun? Menurut panjenengan Mbak Apri Astabrata pripun? Bergas-bergas enom-enom cekatan Zomong ki militan militan. tahan banting. Lek, aja get-geti aku, Lek. Aja ndebok kowe kesetrum wingo. Oh iya sama. Mbok mau meneng ae ya. Seneng nek kancane semaput iki. Arep bawa napa Mbak Yu? Heeh. Mardika mawon, Mardika mawon. Yen asmarandane mawon. Oke. Iki ya digawe no nek upama bawa kudune nggih paling ndak itu ada cerita no. Cerita piye? Cerita toprak no. Toprak aneh iki. Iya to, tapi lakon aja Sri Tanjung, Oh. aja Roro Jonggrang. Sri Bobo. Lah apa? Wis digomeo terus iku. Wah, nek ada gelan kok cemburu iki. Lakone ya sing apa iki? Lakone iki lakon saka daerah Pati, Mas. Apa wi? Mendut Boyong. Aku karo lho iki bimbingan tapi aku. Kowe dadi Prana Citra, kowe iki anake wong ra duwe, Apri iki Sing anake wong sugih. sugih blegedu. Blegedu. Aku tresno kalih panjenengan. Nggih. Kula tresno kalih panjenengan ning
Aku pake wong sugih. Bapakne kok nyelekutis ngono. Lah iya. Wis ta wae gelem ra. Bapak koyo Doraemon. Doraemon. Wis sesuk rasa ngejak aku kowe. Aku tak melok dalang badrun ae. Romansaku wae. Dadi jenengan bapake. Bapake sampean roman karo nika. Oh iya. Oke no Citra. Aku jenenge sapa? Prono Citra. Prono Citra. Oke, heeh. Kene mendut. Kita tetep Slendro ya Mbak Apri ya. Slendro. Oke, teluk. Anggep ae ora wani aku. Sik miku. Heeh. Wireless e, Den. Iki jenenge sapa? Mendut. Mendut ya. Ayo siarke sik. Para miyarsa, Panjenengane. Kebiar. Ngaturaken sugeng dalu kunjuk para tamu undangan Kakung Soputri ingkang satu dan Kinurmata. Sesarengan kalian sandiwara ketoprak siksa budaya. Iki apa jeneng Astabrata kok siksa budaya. tak kira siksa budaya. Saringan kalian sandiwara ketoprak Astabrata mijil saking Laladan Kabupaten Nganjuk Jawi Timur pun asta taipun sesepuh panjenenganipun Ki Akbar Sahlan. Ya. Jumbuh kalian pamurtanipun ingkang hamengku gati jadi panjenenganipun Bapak Lurah Sugnanto dalem saking Jogor Bagor Wetan ngersakaken salah setunggaling cariyos ing dalu punika Mendut Boyong. Mendut pun asta panjenenganipun Mbak Ayu Aprilia dalem saking Klaten parandening Prono Citra pun asta panjenenganipun Ki Dalang Kondang Ki Akbar parandening Bapak Mendut pun asta kula piyambak dos pundi cariyos ing dalu punika luhuring budaya mahanani kuncarane bangsa sekali merdeka tetap merdeka gebyar Astabrata tetap jaya der Yayi Mendut. Yayi Mendut bubar saka ngendi wong ayu? Menika kula bibar saking peken. Oh. Lajeng raos kapang kula kalian panjenengan. Kok raos kula pengen sanget kepanggih kalian panjenengan ganti laning ati kawula Kang Mas Prono Citra. Yen ngono padha karo sajroning atiku Yayi. Saestu Kang Mas. Heeh. Wis pirang-pirang wulan iki atiku tansah kapang marang jeneng sira Yayi Mendut. Kang Mas Prono Citra. Heeh. Selak gatel. Apa enek ketoprak selak gatel iki mendut apa ndudut iki jane? aku ora metu ya ora entuk omong wong aku ora metu kok metuku kok ya doyan ya kuwi ra doyan ya kuwi ketoprake ming loro kuwi kok Genek mendute renek sing wedok asli. Seneke kuwi gelem ya banci ra gelem ya wis. Ibarate kula ki wong wedok sing ayu dhewe. Iya, tak anggap kaya wong wedok lumrah. Lah nggih, Kang Mas Prono Citra. Piye Yayi? Tresna kula kalian panjenengan menika ibaratipun mboten saged dipun umpamaaken Kang Mas. Kaya ngono? Tulus sakjroning manah kula namung wonten panjenengan wonten manah kula Kang Mas Prono Citra. Oh iya. Tresnaku semono uga Yayi Mendut. Tresnaku marang sliramu ibarate kowe kembang aku sing dadi kumbang. Saestu? Heeh, kowe kembange aku kumbange. Upami kula dados mergi dalan. Panjenengan dados napanipun Kang Mas? Dadi montor sing liwati. Oh ngoten. Iya. Mboten dados jaran sing nelek ngoten mboten to? Ora. Alah paling aku teleke ya mesti ya. Ape muni nek aku telek gawe Pak Mule. Ki Pak urung metu ya? Urung. Oh iya. Gandrung sik. Oh iya. Aku kepengin ora ketar sithik ngrungokake suaramu bocah ayu Mendut. Prono Citra ora ngono ku. Ora ngene iku ya. Kowe iki Prono Citra apa ladusing? Piye? Karaktere piye Prono Citra? Alus ya. Halus. Wibawa. Ora ana wak kene dadi
dodone dibuka. Alah, mbok gagah-gagahane nyugur semono ae lho. Aku nek dimunekne ndek wis dot aku nek nyawang kono ki kaya wudu. Lah kok iso? Lah kaya padasan. Endang bocah ayu nembang ora ketang sethithik kanggo tomboning kangen sajroning atiku. Mugi dados jampi kapangipun panjenengan Kang Mas. Ijo. Nembang bocah ayu. Sinawang datan boseni. Milih iki ae tembang liyane apa iki? Awake dhewe besok nek wis rabi, nggih. Kowe pengin njaluk awake dhewe besok malam pertama ning ndi? Malam pertama sing nggen asrep-asrep to Kang Mas. Kuburan. Kok kuburan iku lho? Apa kula niku kaya terbelah? Apa kula niku kaya peti? Nek karo bojone ku ning hotel bintang 6. Lah adem kok njaluk. Adem ya teng Batu Malang napa teng Tawangmangu ngoten lho kok teng kuburan iku napa kula kaya maejan pripun kok jenengan kaya maesan apa piye? Tutukno wong ayu. Nyawang wong Gus halaman. Iso nyengkoki sak bokonge melu nyengkoki lho. Kowe ora apa-apa jenenge toprak iki ya diayati perannya kok. Totalitas ya. Totalitas yo digandeng, dirayu, dibopong. Rekoso tak lakonane. Ya Kang Mas. Alah. Dadalah ki kole gagar otak sing endi? Gapru andas dondas. Loro Endro. Kaya perang anggar, Ndro. Oh, layakan muni taktuk. Lanjutno Cahayu. Upama di wong wedok diaturi garwaku ngersake dahar napa unjukan napa bakal tak pinangkani ngono. Kang Mas, nek sing ngladeni iki wajibe rak piyai putri ora piyai kakung. Wong wedok ki wajibe laden bojo. Sok sapa sing gelem gaweke unjukan garwane ing wayah esuk, kuwi pahalane kaya katam Al-Qur'an ping 1000. Oh, sapa gelem nyium tangane suami padha karo nyium Hajar Aswad. Nggih ta. Lho jenengan rak bojo kula ta? Iso. Kok jaran beker. Kang Mas, badhe ngersakaken unjukan menapa? Ngersakaken teh, kopi, susu, napa jus? Iya. Bojo membeni arak ae. Hei! Ora kena ya, Mas. Nek ora diombeni kono ora kolu. Ora mentolo. Tutukno wong asu. Ayu mboten ngangge es. Oke. Hangger aku etok nyawang wong bagus wong bagus Kowe iki nyapa? Toprak iku bebas pacare kok. Pacare jenengan iku rak pacar kula dadi kula niku sing jenengan gandrung kula sing ngladeni ya kudu. Aku arep profesional gandrung tenan kelingan nek nguyuhe ngadeg aku. Lah aku nek arep nglungguh ya klangsrah kok. Lah ya, Wis tak omong itu. Ombenono arak 2 gelas ora wis kaya wedok. Iki lho pengalaman alumni kok ngono. Wis piye? Karo kene los. Terus wong bagus lambene abang. Saestu lho Kang Mas ki lho dodo kula deg-degan sanget Kang Mas ki. Deg-degan lho dodo kula niku lho. Rasane piye? iki ketoke dodone dicor. Desan saged kalian panjenengan Kang Mas. Iya. Payudara kula kok nglumpuk dadi siji. Masya Allah. Kuwi jenenge gombal apa to, Ndro? Kanebo. Susu apa ndut? Mendut tok. Terus Yen mati aku wis kurup. angger tresnaku mbok tampa. Sopo iki? Sopo
Apa ya iki? Mas. Tresna kula kaliyan panjenengan menika. Nggih. Tulus saking manah kula. Semono uga aku Yayi Mendut. Jagat ora ana kekarone kejaba mung Yayi Mendut kang tansah. Putranipun Rama, Nduk. Duk. Sik iki dadi apa? Kiki dadi apa jenengan ki? Pake Mendut. Pake Mendut kok kaya arep camping ngono. Wong sugih ku biasa bar healing to. Oh bar healing ngene ya Rabu. Kok malah bapak apa bolang jane kok. Kok bolang. Iki bapak iku. Heeh. Ndut. Wah, Pripun to, Pak? Putranipun Rama Cahayu. Pripun? Aduh, enten apa? Yuk. Wedok. Iya lali. Enten apa to, Pak? Kok mboten sangang nggih duka ngoten lho. Kok sajak jenengan iku kados ngaten iku jane enten apa? Onyek wong to her iki. Masamu ra tunggale wong iki. Dut. Kowe iki putrane Rama sugih-sugih wong Bagor Wetan, Dut. Waduh, duh. Kok arep entuk wong melarat iki sing dipangan apane, Dut? Ya Allah, ambone ngungkuli aku. Ayo, Dut. Nek Sopo? pripun lho, Bapak? Wong lanang sing cedhak wani karo putrane Rama sapa, Dut? Ning saestu Bapak kula niku kalian Kang Mas Pranacitra menika sanget tresnanipun. Kados pundi malih naminipun piyai tiyang tresna niku mboten saged dipun peksa lho, Rama. Kula nyuwun pangestunipun supados kula saged anggarwa Kang Putra nggih Kanjeng Rama. Oh. Hei! Aku kaget ale mbok ngono kuwi le. Kang Mas, Apa ya wonten iki? menika wonten manuk cacah kalih cucuk-cucukan mertandhaken tresna kula kalian panjenengan ta. Ning sayangipun kok wingkingipun wonten luwak nggih Kang Mas. Endi luwake? Luwake ben nyucuk iki. Kene. Rama. Meno. Sopo kowe? Kula Pranacitra. Wong ndi kowe? Mas Trip. Koprak kok Mas Trip. Lho, aku Mas Trip. Endi to? Padasan kene lho, kaduan niku. Kok padasan ngono ya Bu ya. Kowe Pranacitra. Nggih. Saking Padasan. Kowe ngopo kok cedhak karo anakku? Kowe ngerti ra? Mendut ki anake wong sugih-sugih wong Bagor. Ngelirik takon bayar 2 yuta ngelirik anakku. Buyuh. Bayuh. Wong sugih iki bebas los. Nanging Kang Putra nggih sampun sami tresnane kalian kula Kanjeng Rama. Wonten lho Rama. Wong tresna kuwi kudu ndelok jitokmu Pranacitra. Gitok kok jitok. Ayo nek genku jitok. Iya. Kowe arep tresnani sapa? Kang Putra pun mendut. Kok apik nalarmu kowe? Lho, kados pundi maknanipun? Mendut ki cilik tak gedhekke bareng gedhe kok apik mbok pek bojo penak men kowe. Lah napa jenengan pek dhewe kok mboten oleh dipek wong ki? Kowe tak pek dhewe lek. Wonten tetembungan Purwodadi kuthaning kang dadi bukti lan kenyataane. Nyatanipun kula kaliyan Nyai Mendut sampun sami padha tresnane. Sami tresnanipun lho Rama. Rasane tak tewabuk niku. Pranacitra. Kados pundi Kanjeng Kowe iki Rama? wong melarat gendong jagat paribasane derajatmu, derajat krokot tak unggahno pot tetep lorot kowe. Lho. Ngerti ra aku? Aku sapa? Jenengan sinten? Lah jan sinten? Aku mang dadi apa aku? Lah nek cawang komburi kok bulus e malah. Ayo kayak kura-kura ninja lho malahan. Bulus matamu ngono kok bulus. Aku iki pakmu. Lah nek komburi kaya bulus kok. Aku iki bapake Mendut. Lajeng kados pundi pun? Cedhanipun punika kados pundi? Nyatanipun Kang Putra tresna. Sareh Rama. Dut. Pripun? Wong aku nesu kok ora percaya kowe. Aku nesu karo anakku. Aku iki peranku antagonis nesu karo kene. Oh iya. Pripun Rama? Totalitas. Putrane Rama lho. Leres. Kowe apa bener tresna karo lek iki? Lek iki niku nek enten naminipun Pranacitra. Pranacitra. Kok iso lek iki lho. Lek iki lho. Sapa Mas jenengmu? Pranacitra. Yo.
Kuwi solik iki. Sanget tresnanipun kula kalian Kang Mas Pranacitra Rama. Kowe kok arep tresnani Pranacitra anakmu sok ben mbok pakani apa, Ndut? Tresna niku mboten nyawang babagan bondo donya, ananging ati ingkang suci, tresna kang sejati. Ngoten Rama. Jenengan mirengaken. Kowe tresna tenan karo Pranacitra? Tresna saestu. Pranacitra? Kados pundi Kanjeng Rama? Kowe ya tresna karo Mendut? Kula tresna. Yen kowe tresna karo wong loro karo Mendut, disekseni bumi langit. Muga-muga kasembadan. Tok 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 tok. Donya ben geger dalang akbar duwe bojo banci. Iki Kak sing ngepaske kok angel men ngono lho. Lah biasane kan apa nek lakon iki kan ora entuk Pranacitra dipateni. Jare piye anu apa nek ngepasne angel men. Lah wong wis tubrukan lho tuk ngono. Ayo sesuk iki mbok diprek apa iki jenenge dioperasi ning Kamboja apa Thailand ngono. Iya. Dioperasi apa? Ya iku to. Jahanim iku lho.